Bukan. Amazon. Aku tuh youtuber kok. Amin. Tapi peteng. Anu liputan, Bu. Habis ini istirahat lo ya. Ya. Anu makan, jangan lupa. Jangan lupa makan. Iya, ya. Istirahat. Apalagi. Ya, itu aja. Ya, selalu. Aja jiwitan. Aduh. Lah iya sing jiwit guriku iki tenene to. Ya masalah apa, Mas? Assalamualaikum. Terus. Press. Yo wes. Aku nyanteri lo, Mbak. Hati-hati ya. Oke. Dadah. Dadah. Wes. Ya, inilah lokasi sesudah weekend pergi. Arep ngendi kamu? Dene. Arep ngendi nang gumul? Sesuk nang gumul? Bengi nang Gunung Kawi. Wah, berarti esuk ngonten. Esuk tapi. Oke, gas. Tapi mbok carane. Maksudnya dangdut apa-apa gak paham. Rekotane. Rekot. Mau ikut.
Terima kasih.